aja sampai lali sapa sih pernah baturi krungu beli mas iya iya spesial buat Nok Bohai sing ana ning Taiwan Nok Bohai masih dari Putri Kembar Cing Fikar Audio Dance Production bokat pengen luruh sing terbaik yang dinemoni sapa-sapa anak kita sing masih setia cinta yen mengko dilelara urusane sirah sewu wong sing teka ingat siji sing lunga yen kita masih demen masih ngarep-arep demen sejene cinta entong ing dheweke sapa bae bokat pengen luruh sing terbaik yang dinemoni sapa-sapa anak kita sing masih setia Nok Bohai sing ana ning Taiwan spesial kamu kangge Nok Bohai mana tiburana wong sing dheweke cinta yen mengko dilelara urusane sirah Nok Bohai Cantika Production yang punya Cantika Production yang punya Cantika Production yang punya Cantika Production yang punya Cantika Production sewu wong sing teka ingat siji sing lunga yen
sejene ciptaan tok ning dheweke nopo hai sapa bae wadone sing dadi gantine moga kuat pilihan terakhir dheweke los karo wong sejen iki bokat pengen luruh sing terbaik yang dinamoni sapa-sapa anak kita sing masih setia aja gelem takut